Dalah jagat Dewa Bathara jagat Mangestunggal babar pisan ora nduga mono sajroning aku kepati anggenku semedi lah kok dadi ana menungsa sing ra duwe tata krama nabrak marang aku aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe kadang panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara kang dadi aranku kowe sapa iki Hanuman biyen Gembong Swelagiri aku wae wujudku kewan wujudku sato parandene ngerti karo tata krama ngerti karo Udanegara blegermu menungsa ning parandene pakartimu kaya iblis dosa keluputane Werkudara apa kowe nabrak anggenku semedi wis dadi watake Werkudara saben-saben lumaku ora watak aku mengko uduh mlaku sing lempeng ning kowe ngrugekake wong liya aku ora peduli hilang nyawamu wah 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 oh oh Iwang Suksma adile nuwih muga paring pepayung pring kayuwanan ingsun satemah mbabar pepadanganing jagat Ndwarawati kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura sarawuh paduka wonten ing Stinggil Binatarata negari Ndwarawati kalilan ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka njeng Koko Prabu Mandura baladala ya jagat ya dewa ya Bathara kadangipun Kakang Yayi Harimurti banget panariman ingsun dening nganti semono sih kadarman sarta pakurmatan ingkang nduk caosake marang Baladewa dasare anggenku prapta wilujeng niskala nir ing sambikala bali ning ngatur salam taklime Baladewa muga kunjuk ana ngarsamu Yayi Prabu Narayana kawula nuwun inggih Koko Prabu Mandura Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Waradaya mewah ana kayuwanan tumraping negari Ndwaraka mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi lan sepisan malih kalilan ingkang rayi nyuwun gunge samudra pangaksami karana rawuh paduka wonten ing negari Ndwarawati mboten kula kurmati ingkang kanthi sae malah kepara rawuh paduka anyarengi tumuruning Jawa ing mapan wonten ing kraton Ndwarawati waladala Yayi yen mungguhe Baladewa aku nderekake dawuh pangandikane para brahmana resi kiai alim ulama kae ingkang panjenengane kepareng-paring dawuh lamun ta wong lagi nyuwun lamun ta wong lagi ndedonga utawa lagi meminta marang Sih nugrane Hyang Agung kuwi kok mbarengi tekane udan kuwi kala mangsa malah mandi dongane kala mangsa malah diijabahi apa kang dadi panyuwune kejaba pun Kakang ngindakake dawuh pangandikane utusaning Gusti ingkang pungkasan sing surasane sok sapa menungsa sing gelem nyambung kekadangan nyambung paseduluran ing kono bakal dijembarke rejekine dipanjangke yuswane wis siji wadene ingkang angka 2 Yayi Kresna wis cetha ngeglo tanpa warana lamun ta putra saka Rama Prabu Suwargi Rama Prabu Basudewa Ripalungguhan iki wis ngenyam kawibawan kemul kamukten keceh bondo buktine apa pun Kakang Mandura sinengkakake ngaluhur nampa wujude kraton warisan saka Rama Prabu Basudewa satemah sinengkakake ngaluhur mongko dadi ratu ning negara Mandura tanpa beda kelawan Siadi Yayi Prabu Harimurti opor bebek cukup awake dhewek
nalika si Adi dadi jagone dewa munah satru murka Narendra Dwaraka kawestri kene mbiyen ya kuwi Prabu Yudakala Kresna satemah Yayi Prabu jumeneng ratu aning negara Ndarawati kene ewadene adiku sing wragil ya kuwi si Bratajaya ndak titipake marang Yayi Kresna merga pancen kerasane si lara ireng utawa si Sembadra kuwi mapan ana ing negara Ndarawati tegese Trah Mandura kuwi bisa mukti wibawa Nyakrawati Mbahudendha kuwi sejatine ora merga saka pintere Baladewa ora merga saka sugihe kepinteran Yayi Kresna ning ya merga disebul karo pangestune wong tuwa ya wong tuwa kakung lan mligine wong tuwa putri. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping waton ana bocah ana anak sing ngabekti mligine marang wong tuwa putri tur dasare wong tuwa putri seneng lelaku brata seneng tirakat seneng prihatin sing prihatin kuwi mau nggih nyebul marang kamulyane anak satemah bisa numusi anak mau uripe sarwa kepenak ya Ji gandeng para luhur Mandura kripalungguhan iki wis seda mapan oning Astana Gadamadana mapan oning Astana Gadamadana ngendikane para resi para kiai kae wong ki yen wis mati sangune mung kari telu bab kadonyan kabeh pedhot kejaba telung perkara ya kuwi siji amal sing becik angka loro ilmu ingkang piguna dene ingkang angka telu ya kuwi dungane anak lanang sing tuwajuh ing panembah mongko Baladewa Yayi Kresnajaya kuwi anak tumrape Rama Prabu Basudewa wis sakmestine tandha bektine anak marang wong tuwa sing wis seda ayo Yayi ayo besok kapan si Adi ana wektu ingkang longgar si Adi bakal ndak gandeng astamu ingkang tengen bakal ndak kanthi sowan oning bangun renggan ingkang mapan ning pakuburan sing luwih wigati ya kuwi nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang wigatine nyuwunake pangapura marang para luhur kang wis sumari aning kono muga-muga di ngapura dosa lan kaluputane satemah tentrem ayem jenjem permanem mulya wibawa mukti ana ing kasuwargan langgeng sok kapan ana wektu ingkang lodang kowe tak kanthi ndonga ana ing Astana Gadamadana Koko Prabu Mandura jimat sesembahan kula tartamtu kemawon ingkang rayi Ndarawati sanget condong sarta rumajang menawi badhe kakanthi nderekaken dumateng paduka sowan wonten ing Astana Gadamadana nyuwunaken pangapunten lan kirim donga dumateng para luhur wiwit saking Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang sumare wonten ing mriku minggah malih nenggih Eyang Wasukunti minggah malih Eyang Yadu Eyang Iswara Eyang Maruta Eyang Bojo Eyang Kunta Eyang Baklawa dening kang pungkasan Eyang Rama Wijaya lho dadi sing kondang jaman Ramayana Prabu Rama Wijaya kuwi uga sumari ana ing Astana Gadamadana nggih Koko Prabu alah dalah malah nembe ngerti iki aku nggih mila saking menika kula sanget sarujuk Koko Prabu menawi paduka kagungan lekas ingkang kados mekaten tartamtu kemawon kula ugi badhe anganti ingkang rayipun Bratajaya sowan wonten ing Astana Gadamadana ning ya kuwi sepisan si Adi ndak kanthi resik ana ing papan pasarian Gadamadana
angka 2 pamane ana wewangunan ana tembok ingkang gempalan rubuh ayo dibangun bebarengan. Nah sakwise kuwi bebarengan nyuwun marang purbane Hyang Agung lan sing ndak pundhut mung Trah Mandura wae ingkang dililani mlebu ning Astana Gadamadana pamriye men ora ana sing ganggu gawe ora ana sing ngura-godha sakliyane Trah Mandura ora kena mlebu ning Astana Gadamadana. Kawula nuwun sewu Bapa Resi Jembawan sarwa paduka wonten ing Kraton Negari Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Resi. Waduh, angger anak Prabu Harimurti sanget anggen kula nampi dawuh sami-sami lan mugi-mugi kula cumantaka nampi dumateng sembah paduka menika mboten andadosaken walat tumrapipun kula pun Jembawan. Mboten langkung salam taklim kula kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Ndarawati. Inggih Bapa Resi sanget anggen kula nampi nyuwun pangapunten mboten sekeca raos sing manah kula katuran Bapa Resi pinarak wonten ing inggil kursi pakurmatan taksih kathah ingkang sumadya. Monggo kula aturi pinarak wonten ing inggil. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Kula langkung sekeca sowan wonten ngandhap kemawon. Nanging kula menika putra mantu paduka. Dosa menapa ingkang badhe kula tampi, walat menapa ingkang badhe kula gendhong menawi kula nilar ing tata krami. Sampun, sampun. Sampun ngantos dados penggalih paduka nggih anak Prabu Ndarawati. Pancen menika sampun dados pikajeng kula. Gusti Yayi Kresna wonten dawuh Koko Prabu nganggo dasar apa kok siadi ngaturi Resi Jembawan juru kunci Astana Gadamadana iki kok Bapa Resi tur panjenenganmu nggunakake tata krama tata basa ingkang becik malah gelem ngabekti gelem nyembah karo Resi Jembawan. Mongko nuwun sewu wis setonge glo tanpa warana nadyanto pendhita Jembawan iki wujute wanara iki wujute kethek. Lah kok siadi bekti marang Jembawan iki karepmu piye Koko Prabu? Menapa paduka sampun supe paduka sampun kalebyan bilih Resi Jembawan menika mara sepuh kula Yayi Dewi Jembawati menika putra putrinipun Resi Jembawan ingkang sakmangke kula palakrami tegesipun menika tiyang sepuh kula ingkang kedah kula pundi-pundi. Lho, Jembawan iki dadi maratuwamu? Nggih, elah dalah ing atase panjenengane Ratu Gong Binetara oboring jagat Sucaningrat mongko titising Bathara Wisnu kok maratuwane mung kethek. Inggih, nanging menika pancen dados kudrating pangeran lan kula tetep ngaji-aji dumateng Bapa Resi. Oh, ngono. Inggih. Ah, syukur yen panjenengan ngono. Ya, syukur. Sinuwun Prabu Baladewa bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Resi Jembawan ndak tampa gawe renaning driya ora liwat diprayogakne anggonmu pinarak. Nun inggih, sinuwun Mandura pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Nyuwun pangapunten Bapa Resi. Kalilan kula nila ganda, kalilan kula cumadong dawuh. Yen pancen wonten bab wigati ingkang badhe kadhawuhaken kok mboten nimbali kemawon dumateng ingkang putra. Kula mangke ingkang sowan wonten ing Gadamadana kok ngantos keraya-raya paduka rawuh wonten mriki menika wonten wigatos menapa? Aduh anak Prabu sewu lepat tat nyuwun tadah wadon nyuwun gongi samudra pangaksami sampun cetha pratila bilih ingkang bapa kula pun Jembawan pinitaya dening pepunden Mandura lan Ndarawati supados ngreksa wontenipun Astana Gadamadana. Kula kadhapuk dados juru kunci wonten ing Gadamadana.
nanging ripalungguhan samangke kula rumaos ewuh kaya ing pambudi anggen kula badhe makarti mongko sampun cetha ngeglo tanpa warana bilih astana Gadamadana menika papan pasaryanipun para luhur Mandura menika papan ingkang suci papan ingkang ngemu sejarah ageng ning ewa semanten ripalungguhan samangke kok kawontenanipun malah tiba kosok balen menapa to sebabipun kula kok matur kados mekaten karena kathah para menungsa para kawula ing Ndarawati lan ugi Mandura ingkang sampun minger kiblatipun sami ngaji-aji sami nyembah dumateng para luhur ingkang sumari wonten ing Gadamadana wonten ingkang nyuwun supados dipun paringi mulya wonten ugi ingkang nyuwun supados dipun paringi sugih wonten ingkang nyuwun dipun paringi kondhang lan sanes-sanesipun emanipun anggenipun nyuwun boten wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat nika malah sambat kalian para luhur ingkang mapan wonten ing Gadamadana malah ripalungguhan samangke menika wonten adat wonten budaya ingkang sanget mengkang saking kautaman menika cetha lamun tumindak ingkang kebak maksiat para-para kawula ing mriku anggadhahi kapitayan menawi makempal menawi kumpul menawi saresmi antawisipun lanang lan wadon mongko sanes bojonipun mapan wonten ing astana Gadamadana ing mriku badhe saged sugih dadakan yen dodolan ugi sami pinaringan laris ning emanipun kok papan menika dados rana ingkang kebak maksiat kados mekaten sami cumbana sami sambung tresna wonten astana Gadamadana ning sing dipilih golek sing dudu bojone dhewe menika kados petala Prayoli pinantang sewu lepat kula nyuwun gungi samudra pangaksami wasana Purbawasesa sakwetahipun kula aturaken dumateng para pepundhen kula borong anggenipun badhe amurba wah Prayoli binantang iblis lanak setan nembo menungso babar pisan aku randuga mono nembe wae pun kakang lawan Siadi kepengin bakal ngagungake ngluhurake para pundhen ingkang sumari ning astana Gadamadana ning abang sing dadi kupingku krungu ature Resi Jembawan lamun to papan kuwi kanggo srana maksiat kanggo srana sangkrama utawa lumadine asmara ing antarane priya lan wanita mongko sing digoleki malah dudu bojone dhewe aku ora trima tumrap lakon iki aku tak njaluk pamit tak jangkae tak ora arike wong sing murang tuture ing astana Gadamadana ya Koko Prabu Mandura nyuwun pangapunten para ulama sampun paring dawuh bilih tiyang ingkang tansah nengenaken raos sabar menika kinasih dening Hyang Agung nanging ora trima rasane atiku mangke rumiyin nuwun sewu lan menapa to sebabipun manungsa ingkang sae menika kedah sabar karana menika kangge ngukur kapitayanipun makhluk dumateng jidaring kodrat kangge ngukur kapitayane makhluk utawi imanipun menungso kalian garising kodrat sedaya lelampahan ingkang kababar menika awit saking pamurbane Hyang Agung menawi menungso raosipun gelo lan boten sabar tegesipun sami kemawon boten pitados kalian adiling pangeran tiyang ingkang boten sabar tiyang ingkang boten sabar menika tegesipun murka utawi nesu tiyang nesu menika anjalari owahing akal lan pamikir pramila menawi tiyang nembe duka ingkang sae namung mendel lan kendel karana menapa kemawon ingkang dipun putusaken tiyang ingkang nembe nesu menika kathah lepatipun
kathah lepatipun tan murunga badhe gedun keduwung ing tembe wingkingipun. Kejawi saking menika Koko Prabu, tiyang ingkang asring duka menika ugi dados sumber-sumbering sesakit. Ludira utawi getihipun dados kenthel utawi boten encer, miline getih menika boten lancar, mila lajeng dados sakit mapan wonten ing dada karana kedeting jantung boten irama lan boten tumata, satemah saged dados sesakit ingkang anyerang wonten ing jantung. Kentelipun getih satemah getih boten saged mili minggah wonten ing otak, dadosipun penyakit yen cara sakmenika naminipun penyakit stroke. Nadyanto mboten remen ngrokok, nuwun sewu. Nadyanto mboten doyan ngrokok, ning menawi tiyang kala wau kerep nesu menika anjalari nuwun sewu peradangan saluran angin sajroning badan, napasipun mboten tumata, satemah dados penyakit paru-paru. Nadyanto tiyang kala wau mboten ngrokok ning kerep nesu. Mila nadyan kathah-kathahipun tiyang ngrokok niku larane paru-paru, ning sing ora ngrokok larane malah rupa-rupa. Tujune kok kowe ngelikake marang Baladewa yen ora wis tak orak-arik menungso keparat ing mapan ning Astana Gadamadana. Inggih. Mila kula suwun tetep sabar. Banjur samengko nuwun sewu jumbuh kalian dawuh paduka, kula tetep badhe nderekaken paduka Koko Prabu Mandura anganti Yayi Bratajaya dinten samangke bidhal wonten ing Astana Gadamadana. Mangke perkawis para kawula ingkang milar saking kautaman nabrak saking wewaraing agami, mangke kula ingkang ngemutaken Koko Prabu katuran jenak pinarak kemawon ingkang wigatos mangke saksampunipun prapta wonten ing Astana Gadamadana nyuwun pengasih Hyang Agung mugi tansah anjangkung dumateng keluarga ageng Mandura. Wala dalah yen pancen kaya mangkono Yai Prabu Harimurti banget, aku saruja apa kang dadi iga pratikelmu ora liwat aku bakal ngestokake dawuh. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken manjing wonten ing nggarap pamujan meminta marang Sih nugrane Hyang Agung. Yo nadyanto wong ibadah ki becik, wong manembah ki apik, ning menungso duwe tata cara dhewe-dhewe. Monggo si Adi kondur ngedaton meminta marang Sih nugrane Hyang Agung mapan ana ing sanggar pamujan, mengko manut kapitayanku aku uga meminta marang Sih nugrane Hyang Agung sewang-sewangan mekaten Koko Prabu. Yo nun inggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh. Dimas Setyaki kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh bubarna kang padha gantung sebo ndak pepuji warga Ndarawati tansah dana rasa marang wong sak donya. Waladala Raja Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Paman Patih Mantrayaksa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawa anak Prabu Sasrawindu amiji dumateng ingkang paman ing kepatihan. Paman nadyanto panjenengan ingsun Nyakrawati mbau dendha menyang kawibawan kemul kamukten mongko dadi ratu ana ing negara Sengkapura. Nanging aku ora bakal lali karo daratan, tembungi para pinter lali sumber bakal ketiwasan. Maknanipun kados pundi? Aku bisa dadi ratu mblegedhu kaya ngene merga sih katresnane Kanjeng Rama Adipati Kangsadewa.
mongko wis manut sejarah lamun to Kanjeng Rama Kangsa Dewa kuwi disedani dening biyen bocah Widara Kandhang sing jenenge Kakrasana kelawan Narayana sing ripalungguhan iki wis dadi ratu ning Mandura lan Ndarawati Baladewa kelawan Kresna. Mula kanggo srana ngangkat derajat kamulyan dadi anak sing pinter mendem jero mikul dhuwur marang wong tuwa. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Nanging nyuwun pangapunten menawa boten langkung prayogi bab menika dipun penggalih kanthi weninging raos nggih. Minjang menapa jagat menika tentrem menawi wontenipun namung les winales ten pinaten. Pramila saking menika lan mestinipun jengandika ugi sampun kula pawarta adol pangrungu bilih Ratu Ndarawati menika Narendra ingkang waskita prasasat kadi Jawata ingkang ejawantah langkung-langkung nata agung Mandura Prabu Baladewa menika sampun kondhang sampun kawentar Narendra ingkang kejem keliwat ukur. Kula mboten purun menawi jengandika mangke malah getun keduwung tembe wingkingipun nggih. Nadyan pinalana mlumpak rinantya medhot. Umrape Sasrawindu tang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati. Aja kakehan gunem sing tanpa guna. Mumpung ripalungguhan iki wancine barat wis budhalke Prawadyabala tumuju marang Ndarawati. Yen ngaten kula dherekaken. Brengo sak kepel jer diplintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu. Randang aku tak tugel kulumu. Blangap-blangap paton ngucap. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Senopati Ndarawati Satya Lesan Pura. Raden Setyaki balik kowe sapa? Mburi saka negara Sengkapura kesete sesembanku Prabu Sasrawindu kumandhang garba kang dadi aranku.
Kowe aja melu celeng boloten kebo latengen gage kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal anggo bacut. Goleki Ratu Ndarawati lan Ratu Mandura. Yen wis ketemu arep ngopo? Bakal krincung sikile bondo tangane tugel gulune. Yen cetha kaya mengkono kowe teka ana negara Ndarawati butuh mung arep waton Sulaya. Ora perlu kowe nyumbari marang sesembahanku sakloron. Malah ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara. Karepmu kowe kena ketemu kelawan sesembahanku Sri Bathara Kresna lan Prabu Baladewa. Waton pinter nyempal baune Setyaki. Piye?
Dian. Oh. Hey. Ah. Oh. Wah. Wah. Hey. Oh. Ah. Yo. Hey. Wah. Ah. Oh. Dian. Oh. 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 Ah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Ah. Dian. Kokon bapake. Oh. Ah. Oh. Hey. Wah. Oh. Ah. Loh. Oh. Hey. Wah. Awas, hati-hati. Hei. Oh. Hei. Oh. Hei, hei, mo, mo. Coba. Hey. Oh. Hey. Ah. Oh. Wah. Hey. Oh. Ya. Hey. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Wah. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Wah. Oh. Ah. Hey. Loh. Weh. Ah. Wah. Oh. Sopo iki? Udawa. Udawa. Yo. Opone sing dawa? Udesa. Parat. Hei. Ah. Go. Hey. Go. Oh. Hey. Ah. Hey. Oh. Ah. Wah. Hey. Hey. Pucreng iblis laknat setan podo cek-cekan
tak sawang wadyabala saka Sengkapura padha dadi gotongan katrajang wong Dwarawati. Sawangan iki patih Mantrayaksa. Janji ora gelem minggat tak glundungi remuk balungmu.
Paman Patih Mantrayaksa. Nggih, kados pundi? Kula seneng nyawang sampeyan niki, Pak. Kula ngertos ketok lincah polahe, butane ketok yen asli sampeyan. Kula kek lahir nggih buta nek asli-asli pripun. Kula seneng ngerti jenengan kopro kaya ngoten niku. Nggih. Niku kopro musuh kalih Setyaki. Kula biasane musuh bojo kula nggih kula koprone ngoten niku. Sampeyan niku? Nggih. Ning kula sawang sampeyan kok semune kasor ing yuda. Nggih. Napa kira-kira wong Ndarawati nika mboten mangcokot gulune? Lek badhe nyokot niku pripun wong mrika polahe kaya kitiran. Mongko kula nipun mangap pun nglokor badhe nyokot ning mrika niku polahe kaya gangsingan ora gelem meneng. Nyokot niku penak yen sing dicokot niku meneng ngoten. Mrika polahe kaya kitiran. Oh, benten kali kula, yen kula malah seneng yen polahe musuh kula kaya kitiran ngoten niku. Napa mboten mang untal malang? Cetane pripun? Kula kasor nyuwun pangapunten, Ger. Kula contoni perang nggih. Aja mungsuh karo prajurit kroco-kroco nika. Kula golekane wong Mandura utawi wong Ndarawati Prabu Kresna utawa Baladewa. Badhe kula kencangen nggon mangbuktekne kula keploki saking kadohan. Jayawrata ger buten aku. Sayuta mara saketi wuri. Ampian kaya wong njaluk rebutan kaya menjangan mati. Aja mung Setyaki. Nata Mandura Prabu Baladewa tandingana kridaku. So, iki Narendra Sengkapura, putra swargi Sang Baswara Kangsa Sasrawindu sing dadi aranku. Karepmu gawe gendra gawe geger ana Ndarawati apa? Utang wirang nyaru wirang tang pati nyaro pati.
durung marem ramun aku durung bisa ngokop getihe Baladewa karo jenenge Ratu Ndrawati Bathara Kresna. Yen ngono kuwi njaluk Radawa umurmu, jarak karo Ratu Mandura njaluk teki neraka jahanam kowe. Hai! Oh! What? Oh! Ah! Oh! What? Hey! Ah! Hey, Alex! What? Mandek! Mandek! Ngendel-ngendelke. Kaya ngono dipamerke ning Ndrawati. Maragake melek om pripatmu. Sawangan iki pusaka Mandura Kyai Senjata Nenggala. Sing wis glandang nyawane menungsa mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno luwih dhisik yen semune krasa enak oleh tanduk. Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Bener kang dadi dawuh pangandikane Bapa Jembawat. Lamun tori palungguhan iki menungsa sing mapan ana ing Astana Gada Madana kene semune wis kelangan kiblat. Ing atase papan pakuburan malah kanggo srana maksiat. Wong sing gandrung kayungyon mendem karo gebyaring kadonyan sing yektine ora sepira ajine. Muga-muga Ratu Ndrawati iki sing duwe kemanden jajal wong-wong sing mungkar tak elekake. Menawi boten lepat ingkang dados panyawang kula menika sesembahan kula Narendra Agung Ndrawati Sri Bathara Kresna. Sembah pangabekti kula kunjuk Gusti. Sungkem kula kunjuk sinuwun bekti kula kunjuk Kanjengi. Iya. Ndak tampa gawe bombong ing rasa Purhanana. Kabeh para kawula ingkang mapan ana ing Astana Gada Madana maragage gatekna kang dadi gunemku. Urip ana ing alam donya kuwi aja nganti urip ning donya ki kok gayuh nganti toh pati. Yen bab sing nduk gayuh kuwi ora kok gawa mati. Ndak baleni dawuhku. Urip ana alam donya kuwi aja nganti gayuh nganti toh pati. Yen sing nduk gayuh mau ora ana gunane tumrape wong kang mati. Mergo urip kuwi yektine mung sak kemprangan, sak gebyaring kilat dene ingkang langgeng ya kuwi urip sak bubare mati. Apa meneh kanggo nuruti kanepson kowe njaluk tulung marang para luhur ingkang sumari ana ing kene merga para luhur ingkang seda
mapan ning astana Gada Madana kene kahanane mulya apa rekoso aku kelawan kowe iki durung ngerti. Wong urip kuwi sing bener mung budidaya lan ndedonga dene dadine lakon ki mengko kepiye pasrahna marang pangeran ingkang maha urip. Lan manungsa kuwi aja sok samar karo uripe merga wong urip kuwi mesti wis dicawisi penguripan. Sapa to sing nyawisi penguripan? Ya kuwi Gusti ingkang maha urip. Tumindakmu ingkang nuruti mungkari karep banjur njaluk tulung marang para leluhur lan bangsane jin setan yekti yen nganti kowe nyiwakake panembah marang Gusti banjur nyembah bangsane makhluk apa wae sak liyane pangeran kuwi mujudake dosa ingkang gedhe sing ora bakal antuk pangapura saka Hyang Agung. Lalajeng menapa tiyang ziarah kubur lan nyekar wonten ing sarian menika boten pareng to sinuwun. Yektine kabeh mung gumantung saka niat batinmu dhewe. Mula nyekar ana ing pakuburan sing bener ya kuwi kanthi srana ngucapake kalimahing Gusti. Nyuwune tetep marang pangeran supaya aluse ingkang sumari ing kene diparingi padhang lan dalan sing jembar. Diapura dosa lan lupute dipapanake ana swarga ingkang kebak mulya. Ya kanthi cara mangkono iku anggonmu mulyakake para leluhur. Lan kowe ora perlu kowe iki njaluk mulya. Waton uripmu kok rengga kanthi mulyakake wong liya anut agama kang rinasuk. Bakale uripmu uga dimulyakake karo sing gawe urip. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng. Ngaturaken panuwun sinuwun dene paduka sampun paring obor pepadang dumateng petenging jagat kula. Nggih mboten langkung sendika ngestokaken dhawuhan nyuwun pangapunten menawi patrap kula ingkang babar maksiat menika ngregeti mapan wonten ing astana Gada Madana. Kanca-kancamu perintahan kandhanana supaya sumingkir saka astana Gada Madana. Merga papan iki bakal ndak resiki, bakal ndak bangun lan aku kelawan Koko Prabu Mandura bakal nindakake ibadah mapan ana ing kene. Yen nganti ana pawongan sing tetep ngumbar dosa, ngumbar maksiat ana ing kene, aja getun keduwun ing nampa pidana gedhe saka negara Ndarawati lan Mandura. Inggih Kanjeng. Yo bandaku yo donyaku yo amal-amalku dhewe. Nadyan to wong sak donya kabeh nganggep lamun to jaman perang Pawaga Kara dosa muka wis mudhar.
Rahwana wis mati ning yektine Sukmaku isih nglambrang ngubengi jagat. Nadyan paribasan nganti gapuk maesanku aku ora bakal kendho ora bakal nglokro anggene goleki marang sejatining katresnanku. Nyawa bisa uncak saka raga, ragaku bisa remuk bubuk dadi rempon, ning katresnanku suci nganti jagat kiamat ora bakal bisa ilang. Biyen aku tresna karo bojone Rama Wijaya jenenge Sinta, merga Sinta kacondokan ya kuwi Bathari Widawati. Ripalungguhan iki aku wis nrapa lamun to. Sakmusnane Dewi Sinta ngancik ing jagat iki. Widawati manitis marang putri Ndarawati ya kuwi sing jenenge Bratajaya utawa Dewi Warasembadra. Kumrikah gagah pengin jumangkah. Aku ora bakal tentrem, aku ora bakal marem lamun to durung bisa ngokop jatining katresnan kelawan Titis Widawati. Sembadra ana ngendi colong kowe. Begagak ugak sadulita melai badhe tindak pundi lho kancane isih jenak pinara kok kesusu kundur mawon. Aku ora bali Kakang Semar. Lah kok semune kaya wong linglung. Murhanana kabar sumebar warta ingkang rata. Para Punden Ndarawati Mandura pinandhegan dening Kaka Prabu Sri Bathara Kresna miwah Kaka Prabu Mandura. Ripalungguhan iki tindak ana ing Astana Gada Madana. Saperlu bakal kirim donga marang para leluhur Mandura. Mongko wis cetha pratela lamun to Permadi iki uga darah Mandura. Yen aku mung begegek mung mangku tangan tegese aku menungso sing ora ngerti karo kiblating kahanan. Lajeng ingkang dipun kersakaken kados pundi kula namung badhe tuturi. Aja adu-adu saka lakuku. Ayo tak kanthi prateng ning Astana Gada Madana. Nggih. Liwat Panaraga nggih men rancak anggenipun mlampah.
candrane putih memplak kaya kapuk den wusani henguni senopati kondangi Gembong Swelagiri abdine Sang Marteng Jagat Sri Rama Wijaya awujud Wanaraseta nenggih Sang Senggana ya Anoman bingung bilung-lungan kaya kelangan kiblat rampunging perang Palwaga para sirnane Ratu Ngalengka Sri Dasamuka hanoleh nyiwa suwung nengen sepa sepi sampun karana ingkang den bekteni nenggih Sang Rama Wijaya ilang musna tanpa tilas prasasat jagat kaya den ubengi parandene dupi ujibek bebeking galih pantokipun toning tekad hanjegrek kaya tugu aja ing pucuking Gunung Kendali Sada tingkem netra kekalih sadhakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga meminta mring gaiping Hyang Agung ucap kedadak ana angin Garuda Gandlarum yekti minangka pratandha lampahe panenggak Pandhawa Agung Jodipati Sang Werkudara nabrak marang kasutapane Sang Anoman mencelat pitung depo adohe dalah jagat dewa baproyo jagat mangestungkara babar pisan ora nduga mono sajroning aku kepati anggenku semedi lah kok dadi ana menungsa sing ra duwe tata krama nabrak marang aku aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe kadang panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara kang dadi aranku kowe sapa iki Hanuman biyen Gembong Swelagiri aku wae wujudku kewan wujudku sato parandene ngerti karo tata krama ngerti karo udanegara blegermu menungso ning parandene pakartimu kaya iblis dosa keluputane Werkudara apa kowe nabrak anggenku semedi wis dadi watake Werkudara saben-saben lumaku ora watak aku menggok kudu mlaku sing lempeng ning kowe ngrugekake wong liya aku ora peduli hilang nyawamu
Kanjeng Rama pukulun Bathara Bayu sarawuh paduka wonten ing Kendali Sada kula ngaturaken sembah pangabekti. Bayu bapakku, basaku kadur. Hastungkara sidham sekaring bawana langgeng yoyo. Senggana kelawan Bratasena wis ulun tapa. Apa to darunane Ripalungguhan iki ulun nyapih anggenmu Banda Yudha lan Pancabakah kena dak arani bacok-bacok landhesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tates. Apa to darunane kaya mengkono Ripalungguhan iki bakal ndak jlentrehake magepokan kelawan Kadang Bayu. Kadang Bayu ingkang gunggunge ana 5. Ingkang sepisan ya kuwi Bayu Wilis. Wujute gunung arane Gunung Mainaka. Ingkang angka 2 ya kuwi Bayu Kanitra. Wujute abang jenenge Jajawerka. Angka 3 ya kuwi Bayu Kinara. Wujute Wanara Seta jenenge Anoman ya kuwi Senggana. Angka 4 ya kuwi Bayu Langgeng wujute gajah jenenge Gajah Situbanda. Ingkang pungkasan angka 5 ya kuwi Bayu Nengkurat utawa Bayu Mangkurat wujute jalma menungsa gagah gedhe dhuwur jenenge Bratasena Werkudara. Ing atase anggenmu ngabekti marang dewa ki padha anggenmu meguru kelawan dewa Bayu ki padha sing tegese padha-padha Kadang Bayu sing kudune kasekten kadigdayan kaprawiranmu kok nggih ngayomi karo wong sing ringkih ning parandene Mahambek sosongaran golek beneri dhewe-dhewe iki karepmu piye? Aduh mati aku. Dalah babar pisan ora nduga mono. Jebul kadangipun Kakang kuwi adikku tunggal Bayu. Yayi Bratasena Yayi Werkudara. Sing gedhe pangapuramu ya Di. Aku sing kleru, aku sing luput, aku njaluk ngapura. Muga-muga kleru lan dosaku lebur ing dina iki. Muga aku uga ngaturake minal aidin wal faizin. Aku njaluk ngapura. Iya, padha-padha. Upama pukulun Bayu ora rawuh dadi apa ki mau matur nuwun pukulun. Anoman wonten dawuh pukulun. Ndok rewangi tapa brata ning pucuking Gunung Kendali Sada yektine apa sing bakal ndok sedya. Aduh, yektosipun waleh-waleh menapa kaliran matur sisip nyun gunge samudra pangaksami pukulun. Bingung bilunglungan raos sing manah kula sak rampungipun perang Pawaga Kara.
karana sesembahan kula Sri Rama Wijaya menika musna tanpa tilas. Mongko kula menika sampun sumpah, kula sampun prasedya gesang kula saktetahipun badhe kula ginakaken kinarya ngabekti kalian Sang Hyang Bathara Wisnu Dewaning kamulyan. Mongko nalika semanten menika Sang Hyang Wisnu tetunggalan kalian Sri Rama Wijaya lajeng sakmangke kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken. Mara gagi gatekno lan ruhanana senggono sejarah Rama Wijaya darmane regawa wis rampung sing tegese Wisnu wis jengkar saka anggane sesembahanmu. Lah sakmangke mapanipun Sang Hyang Wisnu mapan wonten pundi? Aja bingung lan tumlawung rasamu. Waton lakune Bratasena ndok totake bakale ketemu karo sesembahanmu. Regenjang Pak Pong Warudayong selere buntute acelekater. Ulun pas padake ngamungganing kahyiwangan awujud sukma ingkang cacahe ana 3. Lamun ta ora luput kang dadi panerka ulun ingkang arep Dewi Wijaya Pawestri iki sukmane Dewi Rekyan Sinta. Ingkang ana ing mburi ya kuwi garwane Sri Rama Wijaya. Apa dene kadange anom ya kuwi Lesmana Murdaka. Padha winantu Basuki Sukma 3 anggen mungganing kahyiwangan. Nuninggih pukulun wilujeng niskala niring sambikala sembah pangabekti kula kunjuk. Bekti kula kunjuk pukulun semanten ugi kula ugi ngaturaken sembah pangabekti pukulun Bathara Narada. Ya ndak tampa gawe bombonging rasa. Mengko dhisik iki sing dikarepake kepiye? Lah kok dampyak munggah kayangan. Aduh pukulun. Kula sampun saged anggreba bilih sirnanipun Dasamuka nalika semanten mracihnani bilih lelabetan kula darmaning gesang kula menika sampun paripurna. Gandeng darmanipun Rama Wijaya sampun rampung kula anganti Yayi Rekyan Sinta menapa dene Yayi Lesmana Murdaka minggah wonten ing kahyiwangan badhe nyuwun palilah mlebet wonten ing kasuwargan. Lha kok sik dalah. Mengko dhisik. Nadyanto jeneng kita ki pancen satriya lan ratu sing pinter. Gedhe labu-labetmu marang jagat sak isine duwe pambegan ingkang luhur. Dasare bisa ngisas angkaraning bumi Ratu Hambek Angkara Murka si Dasamuka. Pancen panjenenganmu kabeh iki wong becik, wong apik. Ning aja sok seneng dikte karo dewa. Manane piye? Perkara pati lan urip, neraka lan swarga ki dudu garapane menungsa, ning kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Ngono. Jeneng kita ki duwe kewajiban ya kuwi netepi dharma urip. Perkara swarga lan neraka ora kok jeneng kita ing nemtokake ning kabeh ana purbane kang kawasa. Kejaba saka kuwi manut kodrat sakpatine si Dasamuka ning nyatane jagat iki urung tentrem lan nganti donya iki kukut, donya iki kiamat ora bakal ana critane donya iki bakale rahayu. Merga wis pancen dadi jodoh, saben-saben ana kautaman mesti ana kanistan, ana tumindak suci mesti ana Hambek Angkara Murka ki pancen lelakone alam marcapada. Nah nanging
Ripalungguhan iki jeneng kita kudu mbacutake anggenmu labuh marang donya kanthi dalan panitisan. Upamane jeneng kita bakal bali marang raganira, tan wurunga bakal keduwung merga ragamu wis manunggal dadi siji kelawan bumi. Mula ya mung golek wadah dalan panitisan, kepeksa ndak tundung saka kahiwangan muduna mring Marcapada. Kowe miling-miling ngobaya nang endi? Satriya ratu ingkang mahambek saduwing budi, suci lan tulus ing pakarti, ingkang trep dadi wadahe jeneng kita kabeh wong telu. Aduh pukulun. Nyuwun pangapunten ingkang agung, dene kula cumantaka lan lancang matrapaken pakarti ingkang kados mekaten. Yen tetelori palungguhan samangke darmanipun Rama Wijaya sakadang menika dereng pundhak. Daya-daya kula nyuwun pamit badhe ngupaya panitisan. Yah. Sing teliti, sing setiti lan sing ati-ati. Merga nadyanto iki mengko calon isine iki becik nanging lamun ta wadahe ora resik tarung mung bakal ndeder marang kamurkan. Mula sing waspada. Ndak tundung bali mring Marcapada liwata kali ceng-ceng guling supaya luwih rancak kang dadi laku kita Rama Wijaya. Madana kawis tingal samya semedi maladening sadhakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga sinartan ngeningake kang Pancandriya mandeng pucuking grana kusika linantik manjing lebu wetune Bajra Irawana bineper mungkaring hawa nafsu sawiji lenging cipta muhung pasrah sumarah mring purbane kawasa eling-eling nata Mandura Ndarawati miwah Dewi Bratajaya miwah ingkang sesingit dan mapan wonten ing wingking nenggih Raden Permadi tuhudatan kirang ing pangawikan dasar jejeg keblating panembah tekun pangidepe marang Hyang Tunggal
sinurung wantering yoga brata mila saged deping netra wis bangkit tetunggalan kelawan kajatene kadya saloka manunggale kawula kelawan Gustine gedering tri loka hanyarengi pangijawantahe sukma luweh nenggih Sang Rama Wijaya Dewi Sinta miwah Lesmana Murdaka samono wis mangsa kala ngenyong upaya panitisan dupi wis pas paos saksana Sang Rama manjing pring Sri Kresna Sinta manunggal mring Dewi Subadra dene Sang Lesmana binlah panitise wadake kang kadunungan wadat manjing pring Sri Baladewa dene sejatine manunggal mring Sang Permadya Sang Arjuna Prabu Ndarawati Bratajaya apa dene Baladewa jeneng kita nampa kanugrahan wujud wahyu ingkang bakal aweh katentremaning jagat raya lan uga bisa nyurung marang kaswargane para luhurmu ingkang sumare ana ing astana Gadamadana dene kanugrahan ingkang kita tampa ya kuwi ingkang sinebut Purbawasesa sejati kelawan luweh Purba kasarira dening Narendra Ayodya ing Uni ingkang jejuluk Prabu Rama Wijaya utawa Regawa ketitik wenang ngendhak angkaraning jagat nanging durung sampurna ewadene Wasesa kulup Kresna ingkang andarbeni awit ing mengko sadu dadi sasanane Bathara Wisnu wenang Masesa kang sarta munah angkaraning donya lan maneh tumindake Prabu Kresna ora bakal mikolehake marang diri pribadi nanging tetep ing dharma memayu hayuning Rat Pramudita mula wenang sinebut Wasesa sejati ingkang kadunungan ya kuwi rayine Sang Rama Wijaya ingkang kekasih Raden Lesmana Widagda ketitik emune anggone labuh lawan rakane ya kuwi Sang Rama Wijaya kanthi lila legawa netepi darmane satriya ingkang kudu rumeksa marang kautaman sarta jejeking adil hewadene luweh muhung permadi ingkang andarbeni awit wiwit Pandhawa maksih timur tansah kasangsaya dening panandhang merga hambek Candala Parasata Kurawa ewadene dilakoni kanthi lila legawa Arjuna tansah ngagungake panembahe marang Kang Maha Kuwasa wekasan luwih ingkang andarbeni nah dene bisane ambabar pepadang Rama Wijaya manitis marang jeneng kita Kresna dene Raden Lesmana Murdaka pinisah sejati lan wadate sejati manjing marang Arjuna wadate manjing marang Baladewa hewadene garwane Rama Wijaya ingkang sesilih Dewi Rekyan Sinta murih tetep bisa leladi marang kakunge manunggal marang jeneng kita Sembadra ya Bratajaya kang mangkono kena sinebut kanugrahan agung gaiping pangeran Wahyu Purba sejati
Koko Prabu Mandura kadangipun Kakang Yayi Kresnapi sanget kula ngunjukaken raos syukur dumateng Purbani Hyang Agung Karana pripalungguhan samangke woing sutapa satemah saged angglandang nur buating Gusti wahyune Pangeran ingkang kados dipun dawuhaken dening Pukulun Bathara Narada mengko sik mongko wis cetha ngeglo sing tapa brata ning kene wong telu Yayi Kresna Baladewa kelawan Bratajaya lah kok Pukulun Bathara Narada paring kanugrahan wahyu sejati marang si Permadi ki nalare kepiye inggih Amit Permadi ugi nderek tapa brata mapan wonten ing Astana Gadamadana sing ana mung wong telu iki mboten Permadi nggih tumut mung amping-amping wonten ing wingking endi nika wah, tatanan ora ngerti tatanan, ora ngerti karo aturan. Sing kena mlebu ngene mung Trah Mandura parandene wong Potet Permadi kowe iki ngopo? Kae piye to Kakang? Barentuk wahyu nek malah ngajari wong iki piye? Barentuk kanugrahan kok malah njotosi wong iki piye? Mergo dheweke iki entuk wahyu wadat. Wadat iki ora kena gepok singgul karo wong wadon sak liyane garwane. Mula ya nesu wae ngono kuwi. Lah sing diajar Permadi. Aku ora mentala. Sebabe apa tek ora mentala? Yen nganti cilik lara gedhe mati piye? Permadian disawang kae wong klemar-klemer. Yen kowe pengen buktekne sok buktekno kae kuwate ora umum. Nanging yen nganti wis ta disawang bae, kae dudu wong saudon saurupan Permadi kae. Jarak perkara karo wong Mandura. Gong, nun. Kowe melek, pancen yahine ra metu rebab ning melek sik. Enak apa Mas? Enak apa Mas? Kowe weruh apa? Rawane metu. Kudu kuwi. Bleduk mangampak-ampak. Terus Ndara Permadi diajar karo wong Mandura. lah gini ngerti. Heeh. Terus Mesakake banget. kowe pengen ra lakon iki digawe rame. Lho. Rame-rame piye? Alah mosok ora ngerti. Men gayeng wong Mandura iku kudu entuk pelajaran kaya ngono kae. Pelajaran Wis ta sawangen iki aku. Anoman. Tak kira kowe wis modar. Ki Bagong. Ya ampun. Aku wis iya sekata wis sumpah karo kowe celanaku karo jarekmu kudu padha. Bagong nek kenal karo Kakang Anoman.
Aku melu kowe lagi iki, aku mbiyen melu iki. Towi aku melu iki. Ke jaman kereta ora enek AC-ne aku melu iki mbiyen. Engko piring gregene apa enek critane iso setir ucul lho ora. Lek ra nglakoni generasi saiki wae aku mbiyene melu rekoso ngono kuwi. Inggih jaman Ramayana. Heeh, jaman biyen. Jan. Syukur lek wis sehat walafiat syukur. Aku karo kowe mbiyen angger metu kok kereta rai jan uli kabeh ya, Man. Inggih. Wow, nopo iki Bagong? Wah. Man mundur Man. Ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Adikmu Sapa? Ndara Sarmadi. Ndara Permadi. Ora ngerti sangkan parane bele wong berlomba-lomba golek wahyu lho. Sapa lek kudune ento bareng Ndara Permadi ento wahyu. Kok iso diajar karo Dasamuka? Siapa, Drok? Angkling Darma. Baladewa. Oh iya. Ratu Mandura Prabu Baladewa mesake mongko ra gelem males. Mongko jare sumpahe para pendhong ibarate ndok sapetarangan. Ndok apa sing paling penak dikukur? Kali. Iki mari randang barbar ora. Ademu Ndara Permati nika gudres gete sak awake kabeh. Lambah-lambah kebak lutira diajar karo Ratu Mandura. Ing atase wong entuk wayu parandene sing ra entuk malah ra trima kaya ngoten nika pripun. Lah nek turu kabeh sing gugah sapa? Bangun. Padake ning Sri Wedari turu. Aku iki jane nalika poso wingi turuku wis tertib lho. Bareng ngene iki malah rubahne rusakne turuku. Loro Werkudara mesti ngono, anggere nesu mesti kok nabraki wong tanpa pepuyan. Ha ya nggo menawa. Neng kae jumangkah anggero sesumbar, Truk. Ya, Lindu getar bumi gonjing. Lindu getar bumi. wis iki. Lho kae sawangan kae Ratu Mandura tanding karo Werkudara rame banget. Wah rame ngono sawang ya yo. Ben kapok kae Ratu Mandura. Apa aku gur ngelekne kowe aja lali. Kowe metu kaya ngono aku ngewangi kowe, aku ngerti wae cangkrangen ngono. Senengane ngedeki wong ora. Cah nom men karo cah nom. Sing tuwek karo sing tuwek. Apa? Jagongan rokokan ora sudi. Kowe ngajar karo Permati jarak perkara. Padha karo wing glandang utawa kowe nyepit-nyepit daging waras. Permati bocah musuhi wong gerang karo wong gerang. Lho karepmu. Wah. Hey. Dai Kresna, kula Koko Prabu, kowe apaku? Lah ingkang rayi Ndarawati kok dadak ngoten. Wis, ngerti to prapaku bengep kabeh kaya diajar karo Werkudara. Ora ngerti kentang ki mulih nglakon padha plerete kahanap diajar karo Werkudara.
Gandhe kowe adikku ora gelem belani karo aku, ora tak daku dadi adine Baladewa. Malah repot. Gong, Nun. Kowe apaku? Lah wis dinggih kono no. Ora iki tenanan. Ratu Ndarawati merga pekewuh karo Ratu Mandura kaya cincing maju perang. Mongko wong sak donya ki renek sing wani karo Ratu Ndarawati kejaba mung kowe. Kowe wong kendel kliwat ukur. Iya tau gelut karo aku ning alun-alun perkara rek. Lah rek kuwi lha kena sing gawa rek iki aku, ngono nyelih rek, gong nyelih reke. Lha bareng nyumet rokok dikantongi to. Tak bareng tak gledah. Kuwi awor pusaka cakra kembang jaya kusuma kono rek 7 ya nek. Lha nganti jeblok kene jeblokne cakra terus piye njajal. Wani karo Ratu Ndara. Dene apane? Ah madu wae. Yo. Kowe malang kadak mripat mundur menteleng kaya ngono kuwi. Ora menteleng pancen mripatku ya mbong ngene iki. Kowe nantang perkara Ratu Ndarawati, njaluk ora dawa umurmu piye? Aku rene ora butuh gelut karo kowe. Lah butuh marung apa? Lah nek dhuwit 100 nyilih aku. 100 lho ya. Lambang njaluk engkek-engkek. Ora sopah karo dapurmu. Tak kira lek sapa sing tanding Ratu Ndara dapure Bagong nggo apa. Ndang tak tundhe, ora usah dikendangi. Tak cokro lho kowe ora. Cokro negara. Truk. Wah, opo? Truk wah opo? Aku matur nuwun karo kowe. Sing goblok iki kowe skenario sing diceluki Werkudara ora kok truk ngono lho. Lha iki metu ya ora salah, tur yahene penake metu nggih Gus nggih. Ya wis ya truk iki ra iso bar lek ade metu terus iki. Rame-rame enak apa? Endi? Lah. Koko Prabu sampun ngantos klentuing Pandhawi. Menapa to darunanipun Permadi kok nderek kempal manunggal yoga brata wonten ing Astana Gadamadana? Karana pancen Permadi menika ugi trah Mandura, dudu putrane Rama Prabu Basudewa. Ning nuwun sewu. Rama Prabu Basudewa niku kagungan kadang ingkang angka setunggal Rama Prabu Basudewa, angka kalih menika Bibi Kunti Talibrata inggih tiyang sepuhipun para Pandhawa, angka 3 Paman Arya Prabu Kumbina, ingkang angka sekawan nenggih Paman Ugrasena. Menika ugi trah Mandura, padha-padha keluargane ndongake luhur ora oleh niku pripun. Wah. Padi. Kucik. Apa merga keladuk anggen ngumbar karo sing jeneng Kamurkan ngajar karo Permadi ki mau banjur aku kelawan Nyai Kresna nganti lali nganti lena. Lena kados pundi Bratajaya bar nampa wayu nek ra ketok ki ning endi? Kali lagi lakon apa iki? Kena diarani mburu uceng kelangan delek.
direwangi golek nugra kaya ngene parandene malah kelangan kadang. Bratajaya ana ngendike plat papat kempot tak golek ora ana. Koko Prabu Mandura sampun wasumelang ing penggalih. Nadyanta kedah bingung tasih wonten tiyang ingkang langkung bingung timbang kula kalian Paduka. Sapa tiyangipun tak obah to mangke. Lakon ndak pondong Titis Widawati sing jenenge Sembadra Ripalungguhan iki wis ana tangane Rahwana Raja. Ora ana sing bakal ganggu gawe tetepe Widawati dadi bojone Rahwana Raja. Merga kabeh mau mung gumantung marang sekti utawa ora si Dasamuka. Yen aku digdaya duwe kaprawiran, mesti wae aku bisa ngrampungi perkara iki. Yen ora iso ngrampungi perkara dudu Ratu Ngalengka biyen. Merga kabeh mau ati kok ora penak. Rumangsaku ana sing ganggu gawe. Merga kabeh mau padalah. Iki lakon apa? Whoa! Werkudara miteng kakangku basaku katur. Ya wong Jarot ndak tampa iki sapa ana Wanara Seta bareng sak lakumu. Nuninggih sinuwun. Dipun tepangaken kula inguni Gembong Swiragiri abdinipun Sri Rama Wijaya. Nami kula pun senggana inggih Anoman. Mitu dawuh pangandikanipun Wangku Kulun Bathara Bayu supados kula tansah tutwuri dumateng lampahipun Yayi Werkudara. Sakmangke kula sampun boten tida-tida cetha lamun Ripalungguhan samangke sesembahan kula. Sang Hyang Sumandewaning kabagyan sampun tunggal jiwa kalian Paduka. Pramila saking menika sisaning gesang kula badhe kula ginakaken kinarya ngabdi dumateng Paduka Sinuwun Ndarawati. Anoman wonten dawuh. Nanging sadurunge Ratu Ndarawati nampa kang dadi paswitanira, Jer Basuki mawa beya klakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Merga samubarang ingkang bakal nduk tindakake iki mengko bisa dadi srana kamulyan ning uga bisa dadi kasangsaran tumrape wong sak jagat. Merga anggenmu tansah bekti kelawan Ratu Ndarawati. Ripalungguhan iki rasaku gidhuh lan kesruh. Adiku Bratajaya dicolong karo Duratmaka. Semune ora kasat netra, mbok menawa iki bedangamu lawas, mbok menawa lho. Nuwun pamit.
Monyet putih tuwek kaklek ora mudar-mudar anoman biyen. Dasar para nyata kowe Dasamuka sing abadan suksma. Kowe ora mati-mati. Janji sukmamu isih jedul saka kuburamu aku ora bakal mati. Bali. Gelem bali sangonono titis Widawati. Yo. Yo Anoman. Yen ndak tutuk-tutukake tan wurungmu aku sing bakal katriwandan lan kuwirangan. Dina iki Dasamuka mundur. Aku ripalungguhan iki mundur. Ning mundurku ora kalah parandene malah golek lena. Janji wong kene, wong bringin kauman padha ndeglek panembahe ra rukun karo tanggane aku sing bakal ganggu.